kudu sing sabar, sing telaten, sik men rukun enggal kagungan. Ngaten injih, Rama. Wiratmaya, Kang Mas, kok sing prasaja ta, Lek? Oh, oleh ingkang sowan, Mo. Sadara kene. Kula nderek remen lho. Yen ningali Kang Mas Wiratmaya menika. Oh, kadang musriune uga nderek. Nggih, Kene. niki Yai Sroning menika badhe nyumbang pahargyan arupi langen beksan, Roh. Ayo kena wae ta. Nggih, Yai Yai Manrejo. Kuning, apa bener arep nyumbang pahargyan? Ya yen pancen kaya ngono, ketokke kabisan ya. Monggo para pradonga. Ah. Para pradonga. Monggo. ayo tari gambyong, Ngon. Tari gambyong monggo. Ayo coba diwiriti. Ayo. Ayo Yai Sroning. Sadara, Lho nggih. jebul kadangmu wis Persis ah. Ya. Bingung. Jenengan bingung. Sadara, iki mau kena ngopo kadang muslim? Kula ugi mboten mangertosi lho Rama. Apa masuk angin? Menawi napa gerah. Nggih, terus ikung dipun rasake Yai Sri Uning. Napa piyambakipun menika mboten kepenak badanipun nggih. Ayo mbok menawa kakean lek iso masuk angin ya bisa. Sopo sing gak? Ya. Sopo? Aku jaluk kumurno. Alamun kula murno ki. Ojo negara tak gawe segoro abang. Belum. Nek Wiratmaya krungu kuping. Kowe krungu apa ora? Yen garwamu Kumala Retna dijaluk Bupati Lamongan. Lha ing atase bojo dijaluk liyan, kowe kok mung jegicek, kowe kok mung meneng wae. Tanggung jawabmu lho ngendi? Rama Guntara. Sarene ingkang dadosake pudring perkawis geger Bojonegoro Tuban. Boten sanes namung garwa kula Kumala Retna Iya. dipun suwun mateng dipati saking Lampung. Mila Kumala Retna badhe kula pasrahke dhateng Dipati Lampung. Belum. Lah kok enak tembung. Nuwun pangapunten Kanjeng Rondo. Iya Kula niki. badhe nyela atur sawetawis. Kang Mas Wiratmaya, Kumala Retna kula menika garwa panjenengan kalem
pasrahke aja nganti ana pangorbanan bojo negara Tuban lan Lamongan. Apa alane umpama kowe tak pasrahke kelawan wong Lamongan? Oh, yen to ngaten panjenengan boten kersa mapakaken tiyang saking Lamongan. Boten dados menapa. Kula piyambake ingkang badhe ngadepi Indra Kakang. Iku ngono yo. Wirat moyo. Kene cintek ndane kowe mirang-mirang ikan. Wirat moyo. Kowe iki putu Ranggalawe Tuban. Duh, kowe kok klemak-klemek. Sing kok pengawak tumbuk kok ora pantes tok lele kowe. Promo, yen sadaya Pripun yen enten perkawis kados menika? Kang Mas Wiratmoyo malah mendel lho. kan sira ndak utus supaya balekake bupati Nang. Lho niki tetep Soparan Malangkri ing parapaning Indra Kadang Bupati Lamongan. Srawungke, aku Sriuning saka Kadipaten Tuban. Apa karepmu? Kowe ijen tanpa ruang Malangkri mepalangi nggon klumaku. Kepengen ngerti apa kekarepane? Iya, Mateni wong saka Lamongan. niat kowe mati dadi senopati perang. Unjang-jang gaweanmu ya.
anggon ora tanggung jawab karo garwamu. Nganti sriyuning tegolan mentole majeng paprangan madeg Surandya jumeneng Raja Senopati. Sabela marang kadange Kumala Retna. Wiratmaya, Wiratmaya, ing atase kowe priya. Kowe priya kok kendel sriyuning bocah wadon nganti direwangi gugur ing majaning paprangan. Ya iki sing jeneng sriyuning Mustika Tuban. Pengarepane Rama wekanda yen bekti tuhu marang dawuh Rama ning jebule kowe wani mancai marang Rama. Kowe Rama iki kula badhe maju monten sak tengahipun peperangan. Nanging kula mboten belani mateng Kumala Retna. Kula belani katresnan kula Sriwu. Wiratmaya. Sing sabar yo Nini, mbok menawa iki sejojomu. Engger, aja negake marang kadang. Pun tak baik pangestu. Ayo ya. Monggo-monggo Rama. Aku Indra Atong Bupati Lamongan. Iblis kowe, ayo tanding karo aku jalur papan. Mateni kelawan Kyai Sriwuneng kelawan Kang Mas Wiratmaya. Ora mung Wiratmaya lan Sriwuneng, yen perlu kawula Janegara tak tumpes kelor. Utang pati kudu nyaur pati. Iki lho. Oh setan.
pangrima kang tanpa wedi. Sadara Nun inggih. kowe aja nganti lali marang welinge kang masmu Wiratmaya. Kang supaya mbacetake nggone jejodohan lawan Kumalarna. Rak sejatine kowe uga tresna. Nun inggih. Sekawit saderepun Kang Mbok Kumalarna jejodohan kaling Kang Mas Wiratmaya. Ektosipun kula nggih gadhahi raos tresna kaliyan Kang Mbok Kumalarna. Kaya ngono. Rama nun inggih. Ya, aku matur nuwun redine kowe putra mituhu gawe wong tuwa. Ngene ya, Le. Sarene lelakon iki wis rampung. Sri Uning Mustika Tuban pamundhite Bapak panitia segenap panitia kabeh sing nyuwun ayo padha genten didongakno ya kados mekaten. Lan sekabehane kaluputan Sagodra ketoprak Wisma Guntara mbok menawa dadi kaluputan ayo padha nyuwun supaya dipendhem ana bumining salah. Kados mekaten.